Lino pangen dawak rimah rimah lalu aglak limba wak gelak gelak sia. Tanganipun kula kesupen namung kula nampi nawala saking Nyai Prabu Puntadewa. Lho. Nyai Prabu Kresna nampa nawala saka Nyai Prabu Puntadewa. Kasinggihan mekaten. Isine nawala piye? Kula nuwun sewu. Mestinipun sak mboten-botenipun dinten sak mangke menika kula sampun sowan wonten negari Ngamarta parandene krana saking jibek raos sing manehipun ingkang rayi tumunten dereng kelampan jengkar sowan dhateng negari Ngamarta. Wondene so owanipun caraka ing ngaturaken nawala menika kala wau saestu kula tampi tumunten kula surasa wonten lebeting nawala menika kala wau Yai Prabu Darma Kusuma masraken perkawis Tunggarana menika dhateng ingkang raying Darawati krana santer pawarta ingkang sampun mebar bilih bumi Tunggarana sak mangke menika kinarurbatan inggih menika anak kula ing pringgondani Gatotkaca kelawan anak kula pun Setija Bama Narakasura ngemuti bilih menika kulit daging kula piyambak Setija menika atmaja kula Gatotkaca menika keponakanipun ingkang raying Darawati mila kados pun janggen kula badhe ngrampungaken perkawis menika sampun sinungga kula menika setunggiling tiang sepuh ingkang bancinde bansiladan menawi ngantos kula menika mangke ngawrataken dhateng pun Setija tan wurungana Tandrawati pinaya ing para Pandhawa miwah para kawula sak negari Ngamarta sami nyengga menawi ingkang rayi menika awrat kanan kula warga nanging semanten ugi menawi ngantos menika mangke kerampunganipun perkawis menika manggen dhateng anak kula pun Gatotkaca tegesipun Tunggarana menika ke bawah keprintah negari Pringgondani tan wandi ugi kathah para kawula Darawati miwah para kawula Traju Trisna ingkang anyengguh bilih ingkang rayi menika ngawrataken Gatotkaca tinimbang kulit daging kula piyambak Koko Prabu mila lampahan menika bebasan suduk gunting tatu loro ingkang rayi tumunten nglempakaken sangganing para sepuh malah sak mangke kepasang yogya katujuh nginu dene maduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten negaring Darawati Koko Prabu nggih mboten kitang seklimah monggo latur ngenteng-ngentengi dhateng perkawisipun ingkang rayi Darawati menika Koko Prabu jagat dewa batur ya jagat pangestungkara Kresna kula wonten timbalan ing adhawuh sing ati-ati aja nganti keseluruh dalan sing kleru aja nganti kejeglong lakune Nyai Prabu Kresna sabab yen to nganti warsa idheping tiket nggon mung rampungi perkarane bumi Tunggarana kuwi mengko iso tak sebutake kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan tan wurunga merangi tatalan desan dengkul ingkang mleset bakal kena marang kulit daginge dhewe kasinggihan mekaten lan kowe tak kandhani yai sejatinipun Kakang Prapta ning Projeng Darawati iki pancen bakal nanjake marang pawarta ing wis binata mbok bakul sinambi woro nganti tekan talinganing pun Kakang yen to dina samengko iki ana hawa panas ingkang tumanduk marang Sentana Traju Trisna lan Sentana Pringgondani babakan bumi Tunggarana ingkang padha pengkuh sarta duwe penemu yen to bumi Tunggarana kuwi ke bawah keprintah negara Traju Trisna lan uga ke bawah keprintah negara ing Pringgondani mula aja nganti dadi pasulayan antaraning Atmaja Mustija Bama Narakasura sartane Gatotkaca perkara iki kudu dirampungi kanthi adil lan titi sarta titis inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu sabab si Adi disuwun dening Nyai Prabu Darma Kusuma ngenggonana nalindra ingkang duwe watak titi tegese titi ing samubarang lir aja gampang kegawa marang ombyak ing kahanan aja gampang kegawa marang kabar sing ora nyata wekasan si Adi mutusake perkara iki kanthi si Adi ngebotake salah sawijining putramu ing antaraning Setija lan Gatotkaca. Inggih. Ing ngengkon loro kudu nglunggona tembung titis. Titis ing pangandikan yen wis mbok pitung kanthi petungan ing sengganep
lan mbok gelar sarta mbok gulung tumuli dawuhna kanthi pengati-ati sabab yen to ora nganti ngati-ati nggone siadi paring dawuh ngrampungi perkara tunggorono kaya ngarep tak kandhakake kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan siadinan pun kakang bakal weruh muncrating marus sing ngemetu saka dadaning kulit daging awake dhewe. Inggih Koko Prabu, menika ing ndadosaken aurat raos sing manah kula. Lajeng kula kedah kados pundi, Koko Prabu? Lah iki. Saiki manut karo Yai Gresna. Yen tumrap pun kakang upama sia diselak marang kewajiban ing wis diaturake dening Yai Prabu Puntadewa. Sinengga Yai Prabu Ndrawati kuwi sawijining ratu ing ora tanggung jawab. Nanging yen to Siadi tetep bakal netepi kewajiban ngrampungke bumi Tunggorono. Saka penemunipun kakang, rembuk iki digawa ana ing parapatan gedhe. Tegese akeh para nalindra, akeh para satriya yen perlu Brahmana dadi seksi kerampunganing Kikis Tunggorono iki. Inggih Koko Prabu mengaten. Nun sewu Rama. Menawi saking mamaryoginipun ingkang putra pun sombo, menapa boten langkung prayogi kakang Mas Tijo tuwin kadang kula pun Nyai Gatotkaca dipun kanthi pirembagan supados sak mangke saged terang terwaca perkawisipun bumi Tunggorono krana menika perkawis Traju Trisno miwah pringgondani menawi ngantos nalindring Traju Trisno tuwin nalindring pringgondani menika mangke boten kakanthi pirembagan ing lerekipun tumuju wonten bedamen tuwin kerampunganing perkawis duh nyono cerak nyono sami mestani menawi paduka Kanjeng Rama Prabu menika mboten gadahi pemanggih namung anut dhateng pemanggihipun Alindra sanes ingkang menika kala wau kinten kula dereng kantenan resipun Rama Prabu. Sombo ya nggih cah bagus banget pun Rama ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan setyaki wonten imbalan Mara Dimas ngenteng-enteng ana penggaling pun kakang nggih mboten ambe arep barba pisang dhateng aturipun anggir sombo nanging tumrap ingkang rayipun Setyaki kula sanget matuk tuwin gathuk menawi anggir Setijo miwah anggir Gatotkaca menika nggih kakandhi wonten ing pirembagan ageng wonten ing parapatan ageng ngrawuhaken para sepuh ngrawuhaken para brahmana ingkang saestu ngertos dhateng sejarahipun bumi Tunggorono supados sak mangke mboten wonten seling surup antawisipun Alindring Tradu Trisno miwah Alindring Pringgondani jernyatanipun tasih putra paduka sedaya Koko Prabu. Iya, Setyaki ngaturaken panuwun tanpa pepindhan ya Dimas. Dadi mboten dados menapa. Kakang Pati Udawa, piye munggo perkara iki ngelingi babakan Tunggorono? Lho, sinuwun sinten ingpun dipun tunggangono menika sinten? Udawa, wonten timbalan ing adawu. Bumi Tunggorono kok tunggangono iki piye? Nyuwun pangapunten, Ladi Makler menika kula wau. Iye nyuwun pangapunten diwaji, anginipun menika sangat andadosaken mripat menika awrat. Hadi besake. Panjenengan menika sampun kados mekaten. Anginipun dangu menika perkawis bumi Tunggorono. Merga Sinuwun Ndrawati ya Ratu Gustimu pinasaran dening para Pandhawa semono ngrampungake perkara bumi Tunggorono. Ingkang dadi rebutan antaraning Stijo, anakmu Bomo Narakasura. Lan Gatotkaca ing Pringgondani aja nganti dadi bentak sirah antaraning Alindra loro mau piye carane supaya kabeh mau tinemu padha trimane lan Tunggorono ora dadi rebutan antaraning Traju Trisna lan Pringgondani mekaten sinuwun yo menawi ndaraturipun ingkang abdi ing kepatihan ing Widuru Kandang sinuwun dinten sak mangke parapatan menika dipun wontenaken mong negari Ngamarta lan sedaya para sepuh sedaya para nalindra ing mangertos dhateng sejarah babakan bumi Tunggorono inggih Kikis Tunggorono menika dipun rawuhaken supados sak mangke saged nyariyosaken lelampahan ingkang sak nyatanipun babakan bumi Tunggorono kula kinten menawi paduka menika kapenggalih piyambak mboten wonten margi ingkang langkung sae kejawi namung ngawontenaken parapatan lan menawi paduka penggalih piyambak mboten wonten badhe wonten kerampunganipun diweji menika tumrap ingkang abdi pun Patih Udawa sinuwun. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka oh
Nalindra mek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Oong. Kurdo kuro reka kiri kiri pro nanggono magawiyo gelar oong oong ini wangsuk mono mati nuri koro sasmin naning sun jagat wasisaning ubodoro sombo nanti balani ngadau apa ingin dadi aturiro persasat kaya dene obor ingin bakal paring pepadang itu mana penggaling pun romo banget-banget pun romo ngaturake panuwun ingin tanpa pepindan orang nyono-nyono jebulat majaku kulub sombo ingin darbi penemu ingin saknyoto bakal ono pepadang itu mana penggoro ingin praju trisno lan peringgondani ini kemarin pun madu kok kanjeng romo prabu kados mundi gandeng siro ingkang bisa ngaturake itu mulu dina iki siro ingsun utus kalaman kadangku yayi Dimas Setyaki nyeri koko prabu ku bareng-bareng dawuh menopo siro sakloro lumarapo marang negoro traju trisno lan pringgondani supaya majaku setijo katimbalan sowan marang proje ngamarto semono uga Setyaki wonten timbalan sowano marang negoring pringgondani atmajaku Gatut Kaca aturono supaya sowan marang proje ngamarto bakal diajab rembukan kawan poro sepuh babakan bumi tunggorono dudiki ngistahkan dawu landruning siro lumaku oneng nedro traju trisno tali tinen mubah musi ing poro perjurit traju trisno sabab sombo lu nentimbalan pun romo rodo kuatir marang Nayoko lan punggawa traju trisno ingkang racak-racak wujud buta ingkang satemene duwe watak betah butengan yoyo yen to mubal babal kanepsa ning para yaksa satemah nindakake pakarti ingkang ora sak mesthine sombo elikno lho nggih ngestaken dawuh matura yen to sira minangka dadi pengawak Ratu Ndarawati ingkang wajib nengahi perkara Tunggarana lho nggih ngestaken dawuh Setyaki wonten imbalan semono uga wadyabala pringgondani ingkang racak-racak wujud yaksa yen to bakal tumindak kang ora prayoga tumraping negara utawa ing bumi trat Tunggarana elingno ya Dimas nggih ngestaken dawuh lajeng pangatipun ingkang putra pun sombo bincang menapa Rama Prabu semanten ing ngraipun Setyaki bidhalipun bincang menapa ora ketang sambung bara cala lintang padha budhal dina samengko yen wis ketemu kelawan Majaku Setijo lan Majaku Gatut Kaca kanthi nen gandengan tangane sowan ing negara Ngamarta nuni nggih istaken dawuh prastawa dampan to Kanjeng Rama kelan ana kula madal pasiran nyun pamit tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kulup atmajaning sun kusuma kilat moko Oh.
Ora ketang sithik wis eneng trontong, trontong sulaing bepadhang Kresna. Iki Kaka Prabu. Mugi-mugi sak mangke saget dados sarana. Padhangipun lampahan praja ing Raju Tresna miwah pringgondaning sami ngrebataken bumi Tunggarana. Lho la iya. Lah mongko kawit biyen miturut sejarah ingkang tak tampa. Bumi Tunggarana kuwi bumi nalika semana Lenggah sing minangka dadi adipati iki ora kleru Prabu Kala Pustaka. Kuwi andaning Prabu Trembuku. Kuwi ya kuwi Nayaka negara ing Pringgondani. Padha-padha Suwita dadi siswaning Prabu Pandhu Dewayana. Wiwit Sang Prabu Kala Pustaka nganti tekan sprene ora ana lelakon ingkang kaya mangkene lah bareng. Saiki kok malah dadi geger ora karo-karuan. Setijo ngakoni yen to negara ing utawa bumi Tunggarana kuwi dadi wengkon ke bawah kepemerintah negara ing Raja Trisna. Semono uga Gatotkaca uga ngakoni yen to Tunggarana kuwi ke bawah kepemerintah negara ing Pringgondani. Bose aku tak takon. Janjane perkarane apa to? Janjane perkarane apa? Kaka Prabu. Miturut kabar ingkang sampun kula tampi kathah para kawula Tunggarana ingkang sami ngglewar saking wengkon Tunggarana nderek wewengkon Pringgondani. Krana miturut aturipun para kawula wonten negari Pringgondani menika nggadahi raos ayem tuwin tentrem. Miwah padus sandang boga mboten kekirangan tumuli kathah para kawula Tunggarana ing sami nderek ngayom wonten praja ing Pringgondani. Lelampahan menika mbok menawi mboten dados renanipun manahipun anak kula pun Setija Bhoma Narakasura. Anggenipun kepengin sanget ugi sapirangan kawula Tunggarana nderek dhateng wengkon ing Raja Trisna. Nanging nyatanipun namung sekedhik ingkang tumut dhateng Raja Trisna. Kata-kataipun malah langkung kathah matikel-tikel ingkang sami nderek dhateng wonten ing Pringgondani. Lelampahan kados mekaten menika mbok menawi wonten ingkang urup-urup wekasan andadosaken mletik manahipun anak kula pun Setija Bhoma Narakasura. Tumunten kepengin angembet utawi ngrengkoh Tunggarana menika dados wengkon negari ing Raja Trisna. Walah kuwi. Kaya ngono kuwi lho Yai. Mula jaman saiki iki aja sok gampang percaya marang omongane wong. Jaman saiki aja sok gampang percaya marang kabar ingkang sak nyatane kabeh mau sak temene ora ana nyatane. Inggih Kaka Prabu. Wong urip ning alam padhang kuwi yen duweni jati diri ing wekasan bisa ngandhaleni diri. Wong sing ora duweni jati diri sing isane ming rubo-rubo gedhang. Kancane ngalor melu ngalor, kancane ngidul melu ngidul. Kuwi tegese wong sing ora iso ngendhaleni diri. Wekasan uripe ming melu mrana, melu mrene, melu karo kanca kancane, ora duwe penemu dhewe kuwi. Wong kaya ngono kuwi gampang diobat tabitake marang kahanan. Inggih. Monggo jaman saiki sing digoleki ya wong-wong sing kaya ngono kuwi, sing gampang diobat tabitake marang kabar sing ora nyata. Wekasan iso didu marang sanak kadang, sedulur lan kanca ruwange. Kasinggihan mekaten Kaka Prabu. Mula tak jaluk Siadi tetepno pangestu menengko dadi nalindring Durawati. Kawulamu wene ana ngerti aja gampang diblithuk dening wong liya. Inggih. Kaka Prabu ngestaken dawuh. Lah, Kresna wonten timbalan sak banjure Kresna Kyai Prabu piye? Nun sewu Kaka Prabu, masak mangke kula badhe bidal dhateng negari Ngamarta, rembagan Kyai Puntadewa ngaturi rawuh sangganing para sepuh. Supados wonten ing parapatan mangke sageta damel pepadhang tumraping bumi Tunggarana. Ngono Kresna. Inggih. Ya, yen pancen ngono pun Kakang nderek. Lan dikeparangake pun Kakang nderek melawan Si Adi budhal marang Praja Ngamarta. Kula nun kula sumanggaken Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Kaka Prabu, nggih. Mbok tulung dipun jawelaken. Wah, Jan Udawa kok nyambut gawene iki apa ngono lho. Anggere wanci kaya ngene kok malah merem lipate. Kakang Udawa untuk dawuh timbalan. Wongko kula dherekaken. Nendi? Ora ana wong arep lunga kok dherekaken piye? Wonten dawuh sinuwun. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budhalno kang padha sepo nggih. Mung-mung jir. Budhalno kang padha sepo iki jroning kedaton iki. Oh iya sinuwun. Nggih, mangkene sekedap nyawa kula dening mlempak. Wah. Patih iki nek ga
gaweane akeh ngene iki. Inggih Koko Prabu, menawi enjang dados patih. Oh. Menawi siang olah tetanen wonten sawah. Udawa kuwi inggih. Weh lah kok isih duwe wektu kaya mengkono supadhipun conto para kawula diwaji. Yo apik-apik. Menawi sonten wonten ing pasar manuk. Iki ternak apa? Cecak rawa sinuwun. Menika sae sanget nembe netes kemawon. Dol-dolanipun sampun yutan. Wah, ya apik. Saged kinaryo tambah-tambah pangupa jiwa sinuwun. Rasang guyu. Inggih, inggih. Ora sang guyu, ya kuwi apik kuwi becik. Mandura wene ana loro. Waduh. Nah, menapa mboten wonten pitumbasipun? Lho, aku iki tak anggap sapa? Aku iki bendaramu, yenadan yuswaku luwe nom ning aku bendaramu. Nek aku nyuwun apa kira-kira ra entuk? Badhe kula paringaken kanthi lega, legawane panaku. Menehi loro kok karo brambangi lho. Iye, badhe kula aturaken sinuwun. Aja brambangi mboten sinuwun. Aja nangis, aja awol. Mengko tak paringi nyamping Prada Mas. Oh iya, matur sembah harak ngaten mereka tersipun wonten lintunipun. Sinundurwati ngersakan. Ora kakang pati udo. Pendapi mereka dimanipun paringi sayi sangat. Wis-wis ojo rembukan sing aneh-aneh. Budano kang podo sebo. Nih, ngistrakan daw. Babar wisan rak manggis anak muri medalakan kulo nyuwun pamit. Sampak mereka wonten pembeli kali hingga kangseng. Ya wis sak karepmu kakang. Ih, nyuwun pamit madal pasilan. Sing hati-hati aja kok ya bocah cilik Kakang Patil Dawa. Purna gati ning pananggilan. Satu-satu kondur kedaton jelok saking dampar kena kedapit gambaran gading. Kadiraken sanggianing perumban cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sami ngampil upacaran ing prabun. Kawis tengah saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa. Kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau.
Rakyana Patih undang ing Prawadya Bala Pak Surnambur yang suling pepanden talutak mewa bandera kakondo warna-warna pindo jolo trian asri kawurian hong hong wonten dawuh kasinuwun panjenengan gawe sanggyanipun para berjude ingkang dipun caketaken namung suwanipun Patih Prakuto. Enten apa lho? Kula nyadhong dawuh medal jawi ngawe ngabdipun Patih Prakuto lho. Boten kepareng paring pangandikan kok malah lajeng mekaten pasuryanipun. Kula nyadhong dawuh. Prakuto, wonten dawuh. Kusi aku tak takon karo kowe jane wangsul ora pi takon kowe iki. Iki wis tak ndem pirang-pirang taun. Wiwit aku dadi ratu. Petungaku kok sarwa merucut. Wah, wow, mboten kenceng niku. Piye? Mboten kenceng niku mesti merucut-merucut. Aja sembrono sik, kowe tak kandhani. Nggih. Wangune lho, wangun-wangune. Nggih, wangune pripun? Aku ki sapa? Lho, jenengan napa? Karo jenenge dhewe kok lali. Aku ki sapa? Lampu. Prakuto, wonten dawuh, aja sembrono. Aku ki ratu Gustimu. Inggih. Nata Mantura Prabu Baladewa ki mung siji aku. Aku ratu Gustimu. Inggih. Kowe pangkatmu apa? Patih. Patih ngendi? Patih Mandura. Tegese kowe nomor piro? 1 2 3 4 5. Wong nomor 2, wong nomor 2. Patih iki wakiling ratu. Nggih. Kowe iso ora njunjung derajate Baladewa? Lur, kowe iso ora njunjung derajate Baladewa? Wis saged mawon mestinipun dados kewajiban kula. Kula niku saged njunjung dhateng derajatipun sinuwun Prabu Mandura jer panjenengan menika sembahan kula. Ngaten lho to. Ning lagak lagu lagianmu kuwi mirang-mirangke aku tak kandhani. Lho, sebabipun kowe mirang-mirangke Baladewa. Aku tak takon, iki ning negarane sapa? Negari Ndarawati. Negarane sapa? Negarenipun ingkang Rayi Prabu Sri Bathara Kresna. Iki negara Mandura dudu sanes. Mesine kowe wong Mandura tekan negarane wong liya ki nganggo tata krama unggah-ungguh. Ora sak penakmu dhewe. Kowe nang ndi papan gumuyu latah-latah nganti dirasani para kawula. Patih Mandura kae patih ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh. Ora iso njaga derajate karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Prakuto, lur. Kowe jane iso meneng ora to? Saged. Coba nek ora guyu piye? Mboten saged. Kula niku nek guyu ya guyu ngeten niki. Niki pun dadi watak kula. Jarine bapak kula ana simbok kula mbiyen, kula lahir cengar niku pun guyu. Mboten nangis. Prakuto, wonten dawuh. Mbok coba tak jak rembugan rasa guyu. Nggih, nek ketrucut ampun duka lho. Ketrucut to jenis piye? Nek ketrucut kula guyu ampun duka. Yo. Kowe tak kandhani, apa perlune Baladewa sowan negara Ndarawati? Mboten ngertos. Nah, ngono kuwi penak. Nggih. Kowe tak kandhani, yen to dina iki eneng perkara. Lho, perkaranipun sinten? Lah, ngono kuwi penak. Nggih. Perkara Traju Tresna karo Pringgandani. Lho. Rasah, rasah. Nggih, nggih. Rasah guyu. Ajeng. pun ajeng diampat. Nggih. Apa to sebabe kok pringgandani karo Traju Tresna arep padha gejegan? Lah sebabipun menapa? Rebutan bumi Tunggarana. Rebutan bumi Tunggarana.
Trenggono napa Tunggorono? Tunggorono. Nggih. Kuwi wewengkon ke bawah keperintah Pringgondani, tapel wates Raju Trisno karo Pringgondani. Nggih, nggih. Lajeng Yai Prabu Sri Bathara Kresna kodeng penggalihe. Kodeng niku napa? Bingung. Oh, nggih. Tumuli matur karo panjenengan ingsun. Aku munjuk atur sang Yai Prabu Kresna tak kon nganakke parepatan gedhe. Pasar gedhe, parepatan. Oh, nggih. Lajeng supaya para ratu-ratu dirawuhake ngrembug perkara bumi Tunggorono sebab yen nganti bumi Tunggorono iki ora ana kerampungane, mengko bakal kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Oh, nggih lajeng. Menika kala wau lajeng paringipun Sun Prabu Mandura kados pundi? Prakuto, wonten dawuh. Aku arep tedhak ning negara Ngamarta. Oh, nggih. Lajeng kowe ora sah melu. Lho, kula mboten tumut. Ora. Lajeng kula kadawan menapa? Titianing Sun Kiai Puspadenta Gajah Kiai Puspadenta ingkang tak titi saka negara Mandura Prapta negara Ndrawati. Gawanan kondur ning Praja Mandura. Lah niki sing berat teng mriki niki. Lho, berat piye? Monggo panjenengan tindakipun menika sareng kalian kula dipun mangertosi ingkang garwa Dewi Rawati pepundhen kula. Yo. Menawi ngantos mangke ingkang garwa menika nyuwun pirsa panjenengan tindak dateng pundi kok kundur namung titianipun tok menika lak malah kula dipun dukani. Ugi patih goblok, patih bento. Matur kaya Yai Rawati ento aku tertindak karo Yai Kresna. Oh, nggih, ngestahaken dawuh. Ngono wae, nggih. Lajeng menawi kula dipun dangu kunduripun Sinuhun Mandura, bali ku wis rampung perkara tradisional pringgotane aku bali. Oh. Panjenengan niku nek ngendika kok cepet banget menika. Mboten ajrih menawi ketrikel menapa kesingsal. Aja mung ngono. Aku dudu kowe, kowe dudu aku. Watake Baladewa kaya ngene, watake Pragota dhewe. Ha, nek ngaten kula bebas tertawa. Hus. Lah watake dhewe-dhewe kok dipengingi pripun? Wis kowe bali yo. Kowe bali yo. Oh, nggih, nggih. Yai Puspadenta digawa. Nggih, ngestahaken dawuh sinuwun. Namung sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Gusti kula, Sinuwun Prabu Mandura. Yo, Pragota. Titip negara Mandura reksanan sawetara wektu. Oh nggih, ngestahaken dawuh. Nyuwun pamit diwaji. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Patih Pragota. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani lo kang kumitir ong ong kang mitiran neng asto haneng asto ong Yai Kresna. Inggih, Kakang Prabu. Ketingalipun maduka Kanjeng Kakang Prabu ngunduraken titian Kyai Puspadenta. Yo, pancen mengkono. Mundhak ngerepoti para abdi dalem negara Ndrawati. Sabab Kyai Puspadenta kuwi nadyan wujud duwe panggo. Nanging panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Mekaten Kakang Prabu. Yo. Sabanjuripun Kakang nyadong dawuh timbalaning Kyai Prabu Ndrawati. Kakang Prabu, nggih. Gandeng samapta ing gati samega ing diri titianipun ing nanaipun Kiai Jaladara. Semawi manjing wahananing rata. Tumuli bidal wonten negari Ngamarta. Yo, Kresna ayo tak dherekake. Lan muga-muga entuk pepadhang saka panyonaning dat kamurweng dat.
panggonmu nengai perkara tunggorono iki ojo kongsi ono pleti aning geni memungsuan koko prabu sesarangan nyuwun pangawasan ing dat kamurwa ing dat manjing bahanan ing loto monggo koko prabu kula dherekaken yo Kresno. Oh.
lerleno tanpa kanin yen tan uluso Hamangku sang dia utomo om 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 Nunamit masang kaliman tapi tinepi nengil hoduni dumawain tawang towang ger kula ingkang paman pun pancat nyono dadosaken bingung raos sing manah dene sasampunipun paduka kepareng lenggah madyaning dampar ing traju tresna toko inggo sepriki dereng kepareng amedhar pangandikan ger menika wonten menapa menapa paduka menggaliaken ingkang paman pun pancat nono menapa para wadya bala negaring traju tresna menapa nembi menggalih dhateng kawontenanipun bumi tunggorono ngger angger setijo bumo noro kasuro jagat dewa padura jagat pangestu ngon paman kula wonten dawuh ora ana ing keduga gawe goreh penggali yang nalindring traju trisno ya setijo bumo noro kasuro kejobo ya mung bumi tunggorono barang paman pancat nyono paring dawuh opo setijo menggali ake babakan bumi tunggorono paman apan keporo nyoto yento sejatine ingkang tak gagas tanolilo kejoba mung bumi tunggorono paman ladalah lundun sewu hingga dipun penggalih menopo malih tongger jernyatanipun bumi tunggorono menika ke bawah keperintah negaring traju trisno paman pancat nyono wonten timbalan kusik ojo kleru tompo satemene bumi tunggorono kuwi mapan ning tapel wates ing antaraning traju trisno lan pringgondani mula aku randi wenang netepake yen to bumi tunggorono kuwi dadi kewajibaning wong traju tresna. Lho, nuwun sewu. Lajeng kepareng paduka anggir paring dawuh mekaten menika dasaripun menapa, paman? Barang tak pitung nganggo nalar sing ganep kanggo njaga marang kalindraning nalindring traju tresna kanggo njaga marang aruming asmaning Setijo Bumo Noro Kasuro. Lan aja nganti dumadi panca bakah ing antaraning wong traju tresna kelawan wong pringgondani jernyatane pringgondani kuwi kebawah keperintah ya kuwi Nalindra adiku dhewe Yai Prabu Gatotkaca apa ora sarudin oleh ngatasi traju tresna lan pringgondani padha regejegan padha nganakake peperangan namung rembak babakan bumi tunggorono mula paman lega legawaning penggaling Prabu Setijo ora bakal melu-melu sarta ora bakal angucik marang kahanan bumi Tunggorono upama kawula Tunggorono kepingin melu marang Pringgondani aku ikhlas lahir lan batin nanging semono upama wong Tunggorono padha kepingin melu ngayom marang traju tresna tak kira Yai Gatotkaca uga bakal ngikhlasake marang kahanan iki paman pancat nono ho glentu glentu nggih menawi panjenengan paring dawuh mekaten menika mangke badhe wonten pinten-pinten perkawis setunggal panjenengan badhe cinacat dening para kawula sak pringgondani langkung-langkung nayaka lan punggawa pringgondani
sami nyebataken doh nyono cerak nyono Prabu Setijo menika wong wadon pepinjungan ora wani nyabrang getih jireh getih wedi mati nalindra ingkang miris satemah marasabab bakal nyumurupi muncrating marus wiwit jaman menapa kemawon negari utawi bumi Tunggorono menika kebawah keperintah negaring Traju Tresno mila menawi tiang-tiang pringgondani menika badhe nyahak tuwin badhe nrajang wewaler ingkang sampun wonten kedahipun paduka anak Prabu ing Traju Tresno menika saged angekai Tunggorono wonten bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadya namung sedumuk jembaring bathuk nadya namung saknyari jembaring bumi kedah dipun totoi putaing getih yen perlu oncating nyawa paman pancat nono wonten dawuh yen pancen paman pancat nono darbi penemu yen to Tunggorono kuwi bawa keperintah negara ing Traju Tresno mula saiki matur marang Setijo apa kekancingan ingkang wis paman ngerteni lan yen perlu paman bisa mbuktekake kekancingan kanggo netepake yen to Tunggorono kuwi bawa keperintah negara ing Traju Tresno lah perkawis menika mboten wonten kekekancinganipun namung sampun run tumurun mewahi Tunggorono menika kebawah keperintah negaring Traju Tresno mula yen to paman Pancatnono ora iso ngaturake kekancingan kang mangkono Setijo ora bisa netepake yen to Tunggorono kuwi kebawah keperintah negara ing Traju Tresno mula wis adil yen to rasaku kudu ikhlas rasaku kudu lomba atiku ora kena kaku yen to Tunggorono kuwi darbe ing Setijo nanging perkara iki wajib bakal tak rembuk kelawan kadiku Yayi Gatotkaca munggo kepiye kahanane Tunggorono lan kawulane kepiye apa arep melu pringgondani apa arep melu Tung Traju Tresno kabeh mengko bakal katondo yen to wis ana rembugane antaraning Setijo lan Gatotkaca wah nuwun sewu menika mangke rak malah ndedawa wekdal tongger kula nuwun sewu lho panjenengan mboten ngertos lampahanipun prajurit Pringgondani. Monggo kula aturi dangu ingkang abdi pun adipati Yayah Griwa. Yayah Griwa wonten dawuh. Kepiye mungguh sing mbok weruhi kahananing Tunggorono? Mboten nama kula badhe ngajak-ajaki paduka. Namung sampun wong salwangsul kula pinanggih kalian prajurit Pringgondani ingkang sajakipun ngiwiwi dateng tiang-tiang Traju Tresno. Dipun sengguh tiang Traju Tresno menika mboten wantun ngekai Tunggorono trimo ngawon tuwin trimo ngalah merga wedi karo wong Pringgondani menekaten menika saben dinten kula sumerepi sejatosipun niating manah badhe jumangkah ing payudan kula menika damel srana supados mboten dipun kias dening para-para tiang Pringgondani nanging ajrih krana kula dereng nampi sabda tuwin dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setijo Bomanara Kasura menawi kula sampun tampi dawuh menawi wonten tiyang Pringgondani ingkang sajaipun ngece dhateng tiyang Traju Tresno tartemtu sampun kula tugel jangganipun diwaji lho menika lungger mboten nama kula menika nglincepi carang papak mboten nama kula menika ngaturaken lampahan ingkang mboten leres. Namung nuwun sewu, menawi paduka saged ikhlas babakan Tunggorono, mbok inggih paduka anjagi dhateng kawibawan tuwin derajatipun nayaka-nayaka Traju Tresno. Sampun ngantos lajengipun idak-idak dhateng pakartinipun tiang-tiang Pringgondani nggir anggir Setijo Bomanara Kasura. Ing caca muntap ler kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir ong netra kocak ngundar andir depnya mangolon coko wadana nirom branang ong dereng ngantos paripo sami balwacana kasarup praptanipun digya ancak ugra ingkang mlajar-mlajar dumrajak tanpa harapan karya kagiat nata ing Traju Tresno
nyuwun ingkang sowan. Topan Dawa Tata Kati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Ong Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Limo Ong ora panglingan Cak Ugro ingkang sowan. Iye, kula ingkang ngabiyantara sinuwun. Eneng apa? Mlayu-mlayu tanpa tinimbalan ngabiyantara ning ngarsane ingsun. Munggah ning Gatulaya. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdian Cak Ugro. Mugi pareng nglubirna sih samudra pangaksami. Mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula jejagi wonten tapel wates negaring Traju Trisno. Wonten ing ereng-erenging bumi Tunggorono. Kula mangertos lampahipun perjurit ingkang arantak-arantak kathah sanget ku ngalebet gendera runtek umbul-umbul kekiter hangen danu. Yayah imondo ing wangsa labu. Sareng kula tiling-tilingaken paningal kula jebul menika bandira saking negaring Pringgondani. Sinuwun mugi andadosna ing kawuningan. Kula kinten sampun wonten niat nalinduring Pringgondani Prabu Gatotkaca anggenipun kepingin ngukup bumi ing Tunggorono sarana piyambakipun angintun mangewu-ewu wadyabala supados angejeki bumi ing Tunggorono menawi Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija mboten tumunten bidhalaken para wadyabala anandingi dhateng keparingipun ingkang rayi Prabu Gatotkaca sakmangke Traju Trisna badhe kecalan bumi Tunggorono sinuwun Hancaugro wonten timbalan aja kleru tampa sithik wayaku ora duwe sarta ora duweni bumi Tunggorono yen to pancen wadyabala Pringgondani padha prapta ning Tunggorono aja pisan-pisan prajurit Traju Trisna wani mepalangi karepe wong Pringgondani ning tak jaluk kanthi banget dina samengko Ancak Ugro kowe nemonono sak pirangan prajurit Pringgondani lan takonono karepe apa yen pancen karepe becik aja pisan-pisan ganggu karo wong Pringgondani. Nah yen karepe pancen niate bakal ngejeki bumi Tunggorono. Kowe baliyo matur marang panjenengan ingsun Purbawasisa apa ing bakal tak lakoni kabeh ana lambe ati ning Stija. Oh inggih, ngestaken dawuh. Dileng-eling Ancak Ugro. Aja pisan-pisan wani ganggu gedene kowe wani gawe peperangan kelawan wong Pringgondani. Inggih, ngestaken dawuh. Takonono luwih dhisik yen pancen niate ngejeki bumi Tunggorono baliyo ning Traju Trisna matura marang panjenengan ingsun. Oh nggih ngestaken dawuh. Tarwaca dawuh paduka kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-atok saya bocah cilik Ancak Ugro nggih ngestaken dawuh diwaji. Pancen nono wonten menapa? Dene ketingalipun sajak kuwatir dhateng lampahipun Ancak Ugro, mboten namung kuwatir nggih. Namung sampun melang-melang raos sing manah kula ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Tanwandi paduka badhe kecalan senopati. Lho, senopati sapa paman? Ancak Ugro menika mangke badhe pejah rinanjak dening tiang-tiang Pringgondani. Krono kula ngertos pambeganipun tiyang Pringgondani kula nuwun sewu lungguh sugengipun anak Prabu Traju Trisna menika kula nuwun sewu dereng sepinterna menawi katanding gesangipun ingkang paman Pancatnyono mila kula langkung apal kalian tiang-tiang Pringgondani
menika mangke menawi lajeng kula mboten ngawat-awati lampahipun Ancak Ugra tan Wurunga kula lan panjenengan badhe kecalan prajurit pinilih inggih menika pun digya Ancak Ugra angger setijo paman pancen ngono wonten timbalan yen to pancen mengkono sira paman ingsun paringi Purbawasesa mangsa boruk nggonira Maranata marang para prajurit ning tak jaluk paman yen bisa dirembuk sarana pedamin. Aku ora kepengin gawe wiranging Kanjeng Rama Ndarawati ento nganti dadi ning pasulayan antaraning wong Pringgondani. Darawaca dhawuh paduka kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman Pandhatnyono kula nyuwun pamit adipati aja griwa aja kaya bocah cilik. Kanggro sesumbar lindo bumi kunjing kumalu dukun turgato ong lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ong wonten dawu Gusti Pati Ancak Ugra wonten timbalan kaya aja metuke prajurit Pringgondani jin tanpa ruwang. Niat kula mboten awon amung kadhawuhan anjihaken wonten menapa dene prajurit Pringgondani baris wonten ing bumi Tunggarana. Iki mau Gusti ingkang sinuwun wis paring dawuh marang Pati Pancatnyono. Kowe iki nen nggawa wadyabala segelar papapan sarta kon nggawa piranti ning ayuda. Lho, nuwun sewu Gusti Pati. Kula dipun utus sampun ngantos dumadining pasulayan ora krungu gobokmu lagi wae tak kandhake yen to sinuwun Prabu Setija Bumana Kasura ora nrimakake bumi Tunggarana diku jagjakan wong Pringgondani mula ketapno wadyabala dina iki kudu dadi peperangan antaraning Traju Trisna lan Pringgondani lho lha kok dados mekaten dawuhipun sinuwun monggo panjenenganipun menika nalindra kok blindra-blindri kados banyu tumumpang godhong sendhe. Kowe ngerti mopo tindakno dawing Pati Pancatnyono. Yo Ancak Ugra tindakno dawing Rekyana Pati. Yayah Griwa ingin dadi cucuke ngajurit madeg Senopati ngrabasing wong Pringgondani. Oh inggih, nahing ngaten ngestahaken dawuh. Pangkatipun Ancak Ugra ketapno para wadyabala pilih ana sing gamben-gamben aja nganti wong Traju Trisna kewirangan mungsuh wong Pringgondani sendika ngestahaken dawuh Gusti Pati. Thank you.
nyudoti lamun katututan lamun mangsa prawirotik toyo prawirotik toyo ong ong ronanggono magawe ogelari rowang bang ong ora panglik nitik gendiran iki wong pringgondani ndawes padhake saka kaduan ana gendiraku malebet cetha gendirane wong Traju Trisna ya dasar Purnyata sowo tumenggung panigas jonggo aku tumenggung Sumbang Surajaya wong pringgondani aja muwa mamak mumuk mripatmu kowe teko mapan ana ing Tunggarana ngertia yen to Tunggarana iki bawah keperintah negara ing Traju Trisna mula aja banjur malang kadhak kaya ngejeki bumi Tunggarana. Ayo seminggir. Wong Traju Trisna ora trimo. Loh. Yen sak ngertiku wiwit saka Sinuwun Prabu Trembaka bumi Tunggarana kene iki bawa kepemerintah negara ing Pringgondani. Mula sing kudu minggat wong Traju Trisna kowe sing kudu lunga, kowe sing kudu lunga. Yen ngono apa kudu aku ngrudha paripaksa lawan kowe. Yen pancen kedugolan bisa ngrudha paripaksa karo wong Pringgondani. Ayo, gage singkirno wong Pringgondani keparat ora minggat dadi bayangan awakmu maju jangan tak untapake nyawamu kowe panigas jonggo. Thank you.
Panjen cetha bener ngendikaning Patih Pancat Nyono. Yen wong Bringgondani nekani Tunggorono jebul saknyatane areng ngejeki bumi Tunggorono. Ketitik wis dadi pecah perang antaraning Traju Tresna lan Bringgondani. Brajal prajurit semingkira sapa sing dadi cucuke ngajurit Bringgondani, ayo iki perjineman Ancak Ugra legane atiku. Wong Traju Tresna wong mulang sarak. Ora ngerti lan ora takon-takon dhisik apa karepe wong Pringgondani tekan Tunggorono. Malah sajake wis ora iso dindakake kudu pecah perang antaraning Pringgondani lan Traju Tresna. Lho sapa kae? Maju nang pabaratan ayo iki Patih Prabu Kesa legane ati. Ancak Ugra Patih Prabu Kesa ora iso mulang karo anakmu. Mulang sarak bakal ngukup Tunggorono. Ayo kukupen Tunggorono gumlinding sirahe Ancak Ugra. Cangkel mungsu, cangkel butuh ambal, mungsu butuh ambal. Wah, kelakon. Kekedera ke mana? Perancangan kau pantai betul datangin. Cang, pedagang perbatan sumur ke mana mu? Kekedera kau yang mana? Cai jo. Kekedera kau yang mana? Mbret. Cadar sabut kau perbatan. Mungsu sapa? Mungsu cangkel Pringgondani. Aduh.
Jagir peringgotani jebol iso kaya Raden Janaka. Iso perang gentiran mongko aku cakil ki bangsane cakil ki kalah nek karo perang gentiran. Ning karo perang liyane ora bakal kalah. Aduh. Ditambani. Aduh. Wis ora umum rasane jan. Mak slep ngono. Mengko bareng mak slep ngono ki ora dinengke wae. Dingguk. Dadi loro kabeh awakku. Woi lata. Bujleng iblis lanat podo cek-cekan. Wadyo menungso gelut karo wadyo menungso. Wadyo buto belut karo poro wadyo bolo buto. Woi lata. Woi. Lino pangin dawa rimah lata. Pringgondani yo duwe buta gundul barle cukur. Ayo mundur saka bumi tunggorono kowe sing mundur gaglak limpah gaglak sia. Aku nganti artine. Nye-nye karo aku. Buta kok omongane, nyene. Buta apa kuwi? Ngono ta anakmu? Agaja. Agaja iki. Sagebok aja. Assalamualaikum. Cekbaca apa? Kemudian cilebe dai. Agaja ngono iki, ngono iki apa cecek. Bro. Agak tinggi. Dup. Wang pernah ngok ngerembuk ngayang ini. Agak bagai tadi. Agak tambah kiai kita. Agak tambah terlebih. Kita tambah lagi kita. Ya, ini mungnya aku. Ya, aku. Ani pati kebo kiji. Ani nengi kempiye. Gak bakal deh deba. Hah? Kau kek bagi. Aku bangun ini mulai. Yang penting dulu mah. Ani mana nyak mana. Angkat jempol. Ini nyak mana? Abang ini lewe nyak. Nyak mu nyak nyak. Nyak nyak. Gumbak dah bangsa. Ngerti lagu ya maknya ya gede kadal kecil betul. Agak tegel kecil. Moto ambue, moto kuceluke, moto ambue. Agak bagai lawan, jaga dewa ini. Hai ketuk, asyik ada. Ah, orang mampang. Gede bu, itu balik gede ke?
Wah, mati tenan. Kancaku Sirno Margolayu. Woi, lah he, kanca maju bareng, maju bareng, maju bareng. Oh. Oh. Geso wong kangkoh ya kowe ketok gedhamu ketok lorekmu pancat nyono iki mesti saka gaweanmu mergo wiwit biyen tekan saiki pendak-pendak prajurit pringgondani tekan ana ing Tunggarana ora nate diganggu gawe karo wong Traju Trisno nanging ora kaya sak gedhakan iki lha kok nganti dadi pecah perang kaya ngene. Mergo saka kowe, kowe sing kudu minggat, kowe sing kudu sumingkir. Wah, gaglak limpamu, tugel gulumu kowe. Setyake tinunun gadhanira wirang tumandang setyaniko garwanira garwanira ong setyaniko garwanira ong. Lho paman wonten dawuh nggih. Lah kok mboten kandhingan nyono-nyono malah sampun pecah perang ageng kados mekaten menika wae lah. Menawi ngantos kadrangan dening Kanjeng Rama kula lan panjenengan paman pikantuk duka saking Kanjeng Rama. Waduh. Lah kok malah kados mekaten kawontenanipun paman dipun jujuk deleke kemawon. Paman kula aturi misah utawi kula aturi misah dhateng pun Prabu Kesa. Kula tak matur paman pancat nyono larah-larahipun kados pun duka dados mekaten lampahanipun mawon. Monggo. Thank you.
nyono wonten dawuh nggih menika angger sombo inggih kula ingkang putra pun sombo wonten menapa teka nyandhet anggenipun sami Bandayuda nun sewu paman saderengipun kula badhe mujo atur kula pengawakipun Kangjeng Rama Ndarawati wondene sombo dipun utus pados sowan wonten garing Traju Trisna ing pengajap sampun ngantos dados dumados sing pasulayan inggih angka kalih kula kinan nganti Kakang Stijo Bomo Narakasura kula dherekaken rawuh wonten negari Ngamarta badhe wonten parepatan Rembak perkawis Tunggarana saking para sepuh tuwin para Nalendra ingkang sampun ngertos dhateng sejarahipun bumi Tunggarana kula nuwun sewu kok dados perang menika dasaripun inggih inggih krana tiyang-tiyang pringgondani ngejeki bumi Tunggarana mila kula westani menawi nalindring pringgondani anggir Gatutkaca badhe tumindak boten sak mesinipun badhe angukup bumi Tunggarana kula nuwun sewu kadang kula yayi Gatutkaca malah sak mangke sangertos kula boten badhe kepengin Rembak Tunggarana nanging gandheng sak mangke sampun dados perkawis tumunten paman Setyaking badhe nderekaken kadang kula yayi Gatutkaca sowan dhateng garing Ngamarta oh ngaten inggih kula suwun sampun ngantos dados perangan kula suwun sampun ngantos dados perangan dipun candhet semanten kemawon dipun candhet semanten kemawon nanging lho sombo kok tekan kene yai oh adikku sing kumulung mangrembak ing wadya kurcakura rek giri-giri runanggana magawe geler om runanggana magawe gelar ira wang om lho sombo inggih kok ora bu kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya ya tak tampa nganti kaget pun Kakang kok lah kok dadi kahanan Tunggarana bubar mawut ora karo-karuan menika kula wau kula anyape dateng murkanipun ingkang paman nggih menika pun paman Pancatnyono lho paman Pancatnyono wonten dawuh kula wau kula paring dawuh kalian paman Pancatnyono supados namung nanjihaken dateng kawontenanipun tiang-tiang pringgondani kula mboten kepengin dumados sing pasulayan. Kula mboten kepengin wonten memangsan antawisipun pringgondani lan Traju Trisna namung babakan bumi Tunggarana. Nanging lha kok malah dados mekaten kawontenanipun kathah prajurit ingkang nandhang sakit saperangan dados banten. Kula nuwun sewu. Ingkang dawuh supados anggepuk perang wadya pringgondani. Ih, nyuwun pangapunten nggih. Krana sakit manah kula dipun iwi-iwi dhateng tiang-tiang pringgondani. Sinengguh tiang Traju Trisna menika satriya-satriya ingkang jireh getih wedi mati tumunten kula anggecak perang para wadya bala ing pringgondani. Paman Pancatnyono wonten dawuh. Nek ngono panguwasa Ratu Trejo Traju Trisna kalah karo panguwasaning Patih Traju Trisna. Inggih kula nyuwun pangapunten. Kula sampun matur wong salwangsul sampun ngantos mbebang riyasmanipun nalindring Traju Trisna. Inggih nggih ngestaken dawuh. Sombo wonten timbalan Kakang Mas apa wigatine Kanjeng Rama ngersaken lelampahan menika dipun rembak perkawis menika dipun rembak sarana pirembagan ingkang bedamen tegesipun sampun ngantos wonten tuwa ing pasulayan antawisipun pringgondani lan Traju Trisna mila kula dipun suwun amethuk dhateng jengandika Kakang Mas supados kula dherekaken sowan wonten negari Ngamarta samangke Kanjeng Rama badhe ngrawuhaken para naraja Nerpati ingkang sampun kladuk yuswa tuwin
pepunden sepuh sedayanipun supados tumun ngrembak babakan bumi Tunggorono. Ngono dawuh Kanjeng Rama Yayi. Inggih mekaten Kakang Mas. Paman Pancanyono wonten dawuh. Sak pengker kula wonten negari Ngamarta, sampeyan ampun gawe dakdaning pasulayan. Kula suwun sing tentrem, sing ayem. Tunggorono nembe dipun rembak wonten madani negari Ngamarta. Sarana sowanipun ingkang putra pun setijo. Inggih, mugi-mugi paduka angsal kamenangan. Kamenangan sing pripun? Iye nyuwun pangapunten. Tegesipun panjenengan boten nampi raos sastra wirang saking para sepuh. Nggir angger setijo. Sombo, wonten timbalan Kang Mas, ayo. Tutnipun Kakang sowan marang Mrejeng Amarta. Monggo Kakang Mas kula dherekaken. Samangke Yayi Garukaca badhe kadherekaken Paman Setyaki. Yo. Pun Kakang mingkari manut karo dawuh Kanjeng Rama lumantar sira Yayi Sombo. Inggih Kakang Mas Tijo. Gelar pandan moncar tinon lir kekonang sorem sorot etan padang om om aku lonjuan periksa den menjenengan menika sinten teko rawuh wonten ing Karang Kadempel nggih ndara panjenengan menika sinten teko rawuh wonten ing Karang Kadempel nuwun mangapunten Gus kula nyadhong dawuh nggih Gus kula nyadhong dawuh Siwa Semar sampean malah pun ngertos kali kula dawuh mengendikan ing bapa begawan paminto jati saka ing pertapan Gebang Tinatar lamun aku kudu jumujuk marang Karang Kadempel ketemu kelawan Siwa Semar saat majamu kabeh ya kuwi iki lurah Nolo Garing Petruk apa dene Bagong kuwi lha truk malah ngerti awake dhewe kuwi lagu malah ngerti arep dhewe kuwi lha marang ngerti awake dhewe kuwi lha Nolo Garing ngerti arep dhewe ora mung mubeng wae iki ora berkara ngerti ngono kok dudu bengkabeh ora. Nuwun sewu, sampeyan niku
wayahe begawan paminto jati saking Gebang Tinatar. Iya, Siwa Semar. Putrane Akwat Majaning Indang Pamintaningsih. Ingkang patutan kelawan Raden Arjuna Kakang Semar ya kuwi sudarmaku, ya kuwi wong tuaku Raden Janaka. Meng kagete kok biayaan iki apa? Ayo melu kowe ayo. Meng kagete kok ndadak bareng-bareng melu bapak. Meng kagete kok bareng melu bapak. Nganggo akeh elen otak. Ben ra popo. Alah terus kersane dawuh pengendikaning bapa begawan paminto jati ing Gebang Tinatar. Nggonku bakal ngawu-awu sudarmo. Bakal ndak pasrahke marang Siwanaya Antaka menyang endi nggonku apa ya wong tuaku, ya kuwi Raden Janaka Kakang. Semare Kaden Prayetna. Samureres eka bali. Ong Titiyani Gandayani Trisanya Purnama Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti. Nek ngoten awi kula dereke sowan Kang Rama. Nek pancen sampeyan iku putrane Kang Rama Ndara Janaka patutan kelawan Indang Pamintaningsih. Yo, yen to pancen mengkono dalane menyang endi? Ndi kok mang tindak mengke nek nggok nengen kula nggokke nek menggok ngiwa kula aturi menggok ngiwa ngrak prating amarta Ndara. Semare Kaden Prayetna semuliris. Oh.
Mereno smo bang bang aruno katinetranin ukorapo sabtaning kukilo rengkani koro sakatar om kene dungane engkong ler bubuseng bine panco om om apa toking ayam mono om om Adalah jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro. Ih Kresna, Kresna. Kula wonten maring dawuh Eyang Untadewa. Inggih wonten timbalan. Baladewa wonten dawuh. Werkudara. Ih, Matsupati kakekku. Ingkang padha duwe kewajiban ngrampungi perkawa wis padha prapting negara Ngamarta. Ya mung saiki gandeng akeh para sepuh kang padha anjenengi Murata Gage saiki aku tak ndangu marang Putu Prabu Ndarawati. Monggo penemuning Putu Prabu piye? Nggih, kula nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang. Kula namung nderek kersa maduka Kanjeng Eyang jernyatanipun sampun kinten kula menika mangke ban cindhe ban silat dan menawi kula munjuk atur krana Stija menika anak kula Gatotkaca menika keponakan kula menika mboten sae kedadosanipun menawi kula munjuk atur kersa maduka Kanjeng Eyang. Dadi sira Putu Prabu Ndarawati ora kepareng medhar pangandikan. Purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Eyang Sri Baginda Maharaja Prabu Matsumati. Werkudara, nggih. Kowe arep darep atur apa? Gandeng iki magepokan lawan majamu si Gatotkaca. Ora jeneng rubuh-rubuh gedhang. Nang aku ora duwe atur apa-apa. Yen Kresna ora duwe atur apa-apa, Werkudara ya ora bakal duwe atur apa-apa. Mengko mundak dikira aku mbelani karo anak. Aku wegah diarani aku mbelani karo anak dasare anakku wis gerang. Wis ora pantes sumendhe marang panguwasaning wong tuwa. Lah terus piye? Baladewa sira Putu Mandura darbe atur kepiye? Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Gandheng ing kepine tados minangka sesepuh ing para Nalindra menika paduka Kanjeng Eyang Matsumati. Mila dinten samangke kula semanggaken bab lampan menika borong dhateng paduka Kanjeng Eyang. Namung kula suwun kanthi sanget sampun ngantos ing antawisipun setunggal menika mangke wonten mesgul penggalihipun. Menawi wonten raos megul manahipun anak-anak kula kekalih menika tanwandhe menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Yo yen to pancen mengkono jumbuh kelawan apa ingkang wis ndak ngandhakake. Sapa to saiki ingkang duwe panguwasa sarta duwe wewenang tumraping bumi Tunggorono. Nggih, mboten sanes kejawen namung Adipati Wahono menika Kanjeng Eyang. Adipati Wahono, nggih. Adipati Wahono kuwi sapa? Menika atmajanipun inggih menika Sumber Katong. Sumber Katong kuwi sapa? Sumber Katong menika rumiyin patihipun Prabu Kala Kahono. Prabu Kala Kahono menika rumiyin atmajanipun Prabu Kala Pustaka. Wondene Kala Pustaka menika rumiyin menika kadangipun utawi sumitranipun Prabu Trembaka ing Pringgondani. Mbok menawi sarana wah Adipati Wahono menika kala wau saged ngaturaken sowanipun pun Sumber Katong tiyang sepuhipun kala si Wahono menika kala wau supados nyariosaken lampahan ingkang dumados wonten ing bumi Tunggorono. Ilah dalah. Nyat langening kalangyuan aglar Pandan moncar tinon lir kekonang Sulmsorote tan padhang kasor lan pajaring
Purnameng kekono dasari mongso katiko adipati waono wonten timbalan ing ngadhep. Ingsun jaluk suwane wong atuwa kita kang aran Sumber Katuk supaya suwan marang Projeng Ngamarta. Sabab liyane wis ora ana ya mung kari wong tuamu mbok menawi kenging ingsun jletrehake kahanan bumi Tunggorono. Kanjeng langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing apa iki kang aran Sumber Katuk inggih diwaji kula ing abdi pun digya Sumber Katuk. Sumber Katuk wonten timbalan gandeng bumi Tunggorono dina samengko dadi regejegan antaraning negara Trajutresna lan Pringgondani mula aja nganti klakon tumibaning kurban merga saka padha rebutan bumi Tunggorono dina samengko mara gage jlentrehna ingkang saknyata jlentrehna ingkang saknyata munggo piye kahanane bumi Tunggorono nggih mugi andadosna ing kawuningan sekawit bumi Tunggorono menika kebawah keperintah negari ing Pringgondani. Wonten ingkang lenggah dampar wonten ing bumi Tunggorono menika Sang Nata Prabu Kalapustaka menika sumitranipun Prabu Trembuka. Sami-sami suwita wonten resanipun Prabu Pandhu ngenger dados siswanipun Nalindra ing Ngastina. Ngono inggih sabanjure. Saking saenipun Prabu Trembuka tuwin penggalih ingkang welasase dhateng ingkang kadhangipun Prabu Kalapustaka tumuli bumi Tunggorono nalika semanten dipun dadosaken bumi perdikan. Dadi bumi perdikan inggih boten kebawah wonten pundi kemawon. Sasedanipun Prabu Kalapustaka ingkang dados Nalindra Prabu Kala Kahana nalika semanten kula tasih dados patih. Kala Kahana kuwi atmajanipun Prabu Kalapustaka. Nalika semanten Prabu Kala Kahana pejah ingkang mejahi Nalindra ing Trajutresna utawi ing Surateleng Prabu Bomantara. Prabu Bomantara ngukup negari utawi laladan Tunggorono. Lah saklajengipun Prabu Bomantara seda wonten astanipun Raden Setija tumuli dados negari Trajutresna. Ingkang lenggah dampar Rat Prabu Setija Bomo Nara Kasura. Wiwit dinten menika negari Tunggorono wangsul dados bumi perdikan malih. Ngantos saksedanipun Prabu Kala Ana dipun perjai Prabu Bomantara kala wau negari utawi bumi Tunggorono dados bumi perdikan boten kebawah keperintah negari pundi kemawon dumugi sepriki menika lan ingkang lenggani atmajanipun Prabu Kala Kahana inggih menika Gusti Kala Adipati Wahana menika diwaji menggah mekaten lelampahanipun bumi Tunggorono. Kusik atur mingkeng kaya mengkono mau apa ana bukti nyatane saora-orane tondo kekancingan wonten kula matur kados mekaten menika krana lelampahan ingkang dumados wonten ing bumi Tunggorono menika kasrat wonten ing Weda Pustaka Raja. Menggah menika ingkang dados kekancinganipun anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula Sang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati sinuwun.
Jember katong wonten dawuh biar Padang Terawangan ana sewiji-wiji ingkang tinarya gada anggo ningsun bakal nemtokake babakan bumi Tunggorono nduri nggih ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan tak jaluk bali marang asal mulamu iya nyuwun pamit sinuwun yo sing ati-ati Jember katong. Kresna, kula wonten dawuh Werkudara. Wah napa? Sira ingkang minangka dadi wong atuwane anak utu-putuku Gatotkaca lan Setija. Inggih. Poniyang tepake. Poniyang minangka pinisa dadi nalindraning para nalindra ingkang menang ngadili lan misuda para nalindra. Ndak tetepake. Ndak jupuk saka lakon ingkang sepisanan nalika Prabu Kala Pustaka. Kuwi dadi sumitraning Prabu Trembuka lan ingkang sekawit Tunggorono kebawah keperintah negara ing Pringgondani nalika peperintahaning Prabu Trembuka tumuli kaparingan kamardikan lan dadi bumi perdikan nanging dak tetepake Tunggorono tak balekake kala mangsa kala biyen nalika Pringgondani diasta dening Prabu Trembuka kebawah keperintah negara ing Pringgondani Kresna inggih ngestaken dawuh yo aku mingkari manut bareng ingsun tepake lah kok putuku Setija klepat ninggal pasewakan tanpa pamit Kresna iki ning lelakon kepiye iya kula piyambak mboten mangertos Werkudara piye wah Gatot wonten dawuh cah ora tanggap kakangmu metu njaba kae Tarenana karepe piye Sendika Kanjeng Rama Kunjang Kanjeng Langit kelap-lawaton lirkin saking risang mawe gandrung Kakang Mas kersanipun Kakang Mas Setija kados undi jenis sasamunipun Kanjeng yang paring dawuh toko paduka tumuli minglar saking Datulya Negari Ngamarta Yai ora jeneng pun Kakang ngalap marang bumi Tunggorono kuwi ora nanging gandeng pawiwahan mau dipidhangetake sarta dipirsani dening piyai ingkang akeh. Mula rasaku kok kaya ora kepenak. Siadi Wisatriya pun Kakang Wisatriya, mongko wis padha-padha madeg nalindra. Aja gampang marang pasrah marang panguasaning wong tuwa. Ayo, yen bisa perkara iki dirampungi dhewe kanthi cara kasatriyan. Kata tiyan Gatotkaca tinon mapakarko suto tegabiro Kresna Kakang Setija ora duwe niat bakal ngukup bumi Tunggorono ewadene Kakang Setija paring dawuh kaya mengguno aja dikira Gatotkaca wong jireh getih wedi mati ayo penjaluke Kakang Setija nganggo cara piye tak turuti bagus ora meringkus dadamu
Sang Arjuna semuanya semuanya kang kamanungsan kasreban tinggah ing mungso ing Kakang Semar kula sapa iki nuwun sewu menika wayahipun pandhita ing Gebang Tinatar begawan paminto jati jenenge sapa Bambang Pamegat Tresna Bambang Pamegat Tresna nggih ibune Pamintaningsih bapakne sampean lho aja ngawu gawar ngawur apa pancen bener kowe anak utawa kowe putu begawan Paminto Jati kasinggihan Kanjeng Rama kula ingkang putra pun Bambang Pamegat Tresna Kanjeng Rama Pamegat Tresna kula wonten paring dhawuh aja gampang kowe ngaku anak Janaka aja gampang kowe ditampa dadi anak Janaka anak Janaka kudu wani ngaturake dharma bektine kelawan wong tuwa menapa ing kedah kula lampahi paduka badhe paring dhawuh menapa kadang musak kloron kadang wong tuwa setijo bomo noro kasura lan adimu lanang utawa kadang mutuwa ing pringgondani padha panca bakah rebut bumi tunggrana yen ku bisa ngrampungi tanpa ana dumadining kurban kuwi tak anggap anak Janaka pamegat Noman nrabung ana ing peperangan. Kowe aja melu-melu perkara iki. Kowe ora mangan nangkane ndak gabul pulute. Nuwun sewu sinuwun. Dipun tepangaken. Menika nem-neman saking pertapan Gebang Tinatar. Wayahipun begawan Paminto Jati kula Bambang Pamegat Tresna. Hei semingkir. Semingkir. Iki papane wong neter kadigdayan. Papa ning nggon kune trek kadidan karo adiku Gatutkaca panjenengan kenging dipun emutaken ora mboten lho kowe ngelikke Ratu Traju Tresna apa kira-kira iso ngalahke Ratu Traju Tresna waduh Waduh, Pak Megat Tresna. Kowe bayi wingi sore, tanganmu atos kaya wesi. Meh wae ora eling Purwodusina. Yo, aku ngakoni keunggulanmu. Aku ngakoni kemenanganmu, Pak Megat Tresna. Nun sewu sinun. Menawi paduka sampun ngakoni dhateng ing ngabdipun Pak Megat Tresna. Menapa langkung prayogi monggo. Kula kanthi caket kan Raden Gatutkaca. Lho, sirmu piye? Mangke badhe wonten rembak. Ingkang langkung wigatos. Lan ingkang langkung sae tinimbang ngetingalaken dhateng atosing balung tuwin wuleting kulit sinuwun. Aku manut karo kowe Pamegat Tresna. Ngantos kula wantun nengahi perkawis menika krana adreng anggen kula pengin pinanggih kaliyan tiyang sepuh kula
Iki menika Kanjeng Rama Janaka tumunten kula pinaringan kewajiban kedah saged misah dhateng ing sami Bandayuda. Lho, yen ngono kuwi adiku Dewi Yayi. Inggih, Kakang Mas. Lho, yen ngono kuwi adiku Dewi Yayi. Inggih. Kula gumun ing atasipun panjenengan menika Nalindra-Nalindra muda. Ing mestinipun saged kinarya patuladan. Teko tasih dipun reh dateng derajat tuwin pangkat dipun reh dateng kadunyan. Aduh sinuwun. Menawi lampahan kados mekaten menika menapa mboten nambe bangri dateng asmanipun tiyang sepuh. Prabu Setijo menika atmajanipun Prabu Kresna ing Dorowati. Raden Gatotkaca menika kadang kula sepuh atmajanipun satriya ingkang kondang kaloka Raden Werkudara. Sedaya sami mireng. Menawi Raden Setijo tuwin Raden Gatotkaca sami aben yuda namung rebat bumi tunggorono menapa mboten nami lingsemi menapa mboten nami damel banger bacin asmanipun tiyang sepuh jer kewajibanipun anak menika junjung dateng derajatipun tiyang sepuh mikul dhuwur mendem jero dateng tiyang sepuh Raden bumi tunggorono ing mekaten menika saenipun monggo dipun rembak Nalindring Traju Trisno tuwin Nalindring Pringgondani sumangga kados pundi sak mangke saenipun supados sak mangke tetepa ketingal rukun manunggal tetunggalan boten wonten raos milik antawisipun setunggalan setunggalipun Raden